Ini teman-teman tempat jualan ayam. Kita ketuk dulu. Assalamualaikum. Badhe tumbas layangan. Wonten. Nah, kula milih nggih. Nah, ini teman-teman buat kesenangan. Oh, sekarang musim layangan. Pintenan, Bu? 1000 tumbas gangsal nggih. Nggih, pun sampean pilihaken beda-beda mawon. Nah. Sampeyan pilihaken, Bu, beda-beda mawon. Nggih. Aku kepo foto. Mboten layangane mawon. Nah, layangane mawon dah, mboten jam ketha. 1000-an teman-teman. Nah, macam-macam beda-beda nggih, Bu. Murah meriah. Matur nuwun sangat. Amin. Ya, niki yatra nih. Ngkaten niku ngapunten nih. Nih teman-teman, kabarnya lucu-lucu nih, ada masak endepir dan lain-lain ya. Oke. Buat. Oke, monggo. Layangan-layangan dijual 5000 satu. Iki lho sapa gelem layangan, Pak? Ayo situ eding sapa gelem? Ya situ eding lho kayak situ. Ah. Nggih. Oh wis ta awakmu yo terima. Kak oleh nolak. Iki sapa iki? Sapa layanganku? Iki lho sapa Mas? Wes. Ya ben seneng lah, nyo. Wah ya, nah, iku sing cilik iki, ha. Awas suwek yo. Ah. Wes, ndang mulai panas. Ya, ndang lek. Dolali mulai yo nek dolinan. Yo. Pedae ketinggalan niku. Oke, teman-teman, ini dulu salah satu keceriaan buat anak-anak sekitar. Ya, jangan lupa like, subscribe channel Just for Share Nyocoran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.